Alah-alah, wong wedok ki nek bar dikek duit ki lho ngoceh kaya manuk kutut. Bune. Ning dinggo ni wong wedok ngono wae ya. Eh, Bune. Kowe iki lho, lirik-lirik arek Joko. Joko wis duwe bojo, Bune. Ora pantes kowe wis duwe bojo. Aja mangkae Pak Grayu. Apa sih, Pak, kok cemburu buta? Aku ki mung ndeloki merek motor sing mau lewat kuwi. Alah, ndelok merek motor kok arek nyanyi barang. Ora ngandel aku. Aku ngerti, Bune. Saiki mesti kowe lagi kasmaran maneh karo jenenge Joko kuwi to. Aduh, makin cemburu buta. Aku ki nyanyi mergo seneng karo lagune. Alah, ora ngandel. Seneng apa lah mosok si Joko lewat karo mlayu-mlayu barang ngono iki lho. Mlayu apa iki olahraga jogging jogging. Olahraga kok ning latar. Kono ning stadion GBK kono olahraga kono. Marah-marah terus sih. Ah, wah. Stadion iki kok. Sing ngamuk. Joko ngarit ning sawah. Hah? Joko, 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 Joko wae kowe lho. Sejak kapan kowe nang mburiku, Pak? Sejak ku ingat senyum manismu takkan habis waktu melamun. Saiki wis ketangkep basah kowe, Bune. Arep alasan apa meneh? Iya, iya. Ampun, Pak. Ampun. Ampun, ampun. Ampun, ampun. Aku janji rangan tadi Mas Joko meneh. Gatel. Ben ki ora nyanyi-nyanyi. Kan aku wis janji. Pengen nyanyi. Apa kae, Bune? Kok kaya ono suara tabrakan? Heeh, Pak. Hah? Pak Babin. Hai. Pak Babin. Ono apa ya, Dul? Joko, Pak. Joko, Joko Pak Babin. Apa Joko? Mati ketabrak. Joko. Mas Joko. Ning ndi, Dul? Nek kono. Ayo Pak Babin. Mas Joko sapa? Lah sing mati dudu wong kok dipanggil Mas. Heh, jenenge sing mati sapa, Mbak? Lah iki. Jadi sing mati kudu Mas Joko. Yo. Tapi ayam iki. Walah, Joko iki jebule ayam to, Mbak? Yo iya. Aduh.